Iyo. Jelas ada.
Matur suwun. Wong ngintip, ayo. Monggo. Mas Tom. Bersama Jelas Nada. Jane wis iya aman-aman. Aja sok ngono kuwi, Dik. Bayu kancaku sekolah. Lho kok malah tuwek kowe? Nak kancaku sekolah dhisik kok. Masa? Jangan-jangan nunggaan kowe. Heeh. Heeh. Mas Bayu nganggo HE ora Mas Bayu? Nganggo HE ora? Ngene iki lho DP ngene iki lho maksud HE iki. Nyonyae wis, saiki Mas Bayu. Nah, dikapak-kapake kok. Ayo, lebake Dik. Mbok tokne nang kene terus aku lho ya. Ojo lali pawelku oke makani mas Jelas Nada.
satu tangan hati saelingmu Ayo dilebokne. gak iso Gak iso. tidak bisa Lah ngopo gak iso ki? aku gak iso ngalor Alhamdulillah, Iya. iki tenan yo. Iya. Amin iki tenan lho yo. aku nek karo ra iso ngalor aku Oh, tenan. Tenan. Ora mau ambek aku, mbek sapa wae. bojoku yo ngalor Tenan. nek karo gak iso ngalor aku Wis. nah nglebokno dhewe ngono nglebokno karo karo Ojo lali Slow. pawalengku. era minggir nabrak Mas Bayu matur nuwun Mas Bayu. Iki Iki mau- duwe lagu ora? jelas nada Piye to? Ayo. Ayo Mbak Mel. Ya udah Mel. Panco paican yang ra kerja ora jajan. Cos, Ayo Mbak. cos Mas No. Pupuk kae. Salaman neng jagat tebak tulisan bunda amarana apa tondo kasih sayang ayo yo joget mbak ayo monggo biyen nate monggo keluarga Kebumen joget ayo undang joget rapopo lo ayo yo asa monggo kebukan panawati wewet siye Bose daging. ayo Mana. Aku salaman. Aku salim sih. Aku air minum iki. Mas Bogel. Ayo keluarga Kebumen pripun iki lho. Mas Parso. Arisan. Salami sih. Wis salim lho aku. Pindho. Aku isin aku enek buke ke lho. Sok Kowe kok berarti kayak daging 5 kilo ngono. Iya aku mau nganti daging iki lho. Ben tambah lemu ya Mas. Kene lho dagingnya akeh lho. Daging mos. Bos dagingnya lagu. Iki lho dagingku akeh lho. Aku tak jaluk. Lagune napa? Iki lho 5 kilo ya, Mbak. Napa Mbak? Apa lagunya? Gak usah Mbak sampean iki dadak Alah, buka dompet ngono iki lho. Ya aku ya melu, aku melu. Aku. Dadak buka dompet lho Mas. Apa lagunya? Dangdut? Ala Bunda. Catatan Ya. sajroning ati. Terima kasih. Ora Saiki dereng lho, Mak. Saiki dereng lho,
Pawarso. Joget opo? Ayo Mbak, Mbak cantik joget sih. Ayo ndang. Demi Rara senyanyi aku rung itu dhewe iki. Yen lewat aku kelingan bukae. Warga Kebumen pun dino iki. Ras semangat Mas. Ning cagak obat tulisan. Hati-hati. Warna abang tondo isih hogan Pawarso di mana-mana. Ayo Bu Aku entok. Temen oke. Pak Ipan Nyanyi dhewe. Kemana-mana. Pawarso. Pak. Niki lho, Pak. Pawarso. Bangetan kok. Mesake lho Bu. Ndang diparingi Bu. Cetutan sakjroning ati dakar lontor saya Rara sing nyanyi aku. Aku kowe dadi Ya. mergo leren ning gubuk asmara. Hae. Bu ya Allah, jenengane ku Dek. Halah rasa gelem Matur Bu. suwun nggih Bu nggih.